Sugeng enjing ing sawijining dina Senen 9 Maret 2019 Dusun Panjuran kang dumunung ing Desa Kandangan RT 6 RW 2 diterpa musibah banjir gedhe. Kejadian iki kedadian amarga ujan kang ora kendhat guyur wilayah kasebut gawe kali ing sekitarane limpas lan mili menyang padukuhan. Banjir gedhe ing Dusun Panjuran Desa Kandangan ngalami banjir gedhe amarga udan deres sing terus-terusan. Banjir sing dhuwure tekan 1,5 meter luwih iki ngganggu aktivitas warga lan nutup sekolah lan pasar. Tim SAR lan relawan saka desa langsung bereaksi cepat ngirim bantuan lan ngungsiake warga menyang tempat aman. Pemerintah desa saiki mikirake cara kanggo ngatasi banjir ing mangsa ngarep lewat perbaikan infrastruktur. Sekian.